sing duwe dalil ning ngarep, ratune dalil ning ngarep nganti bleset cithik, waduh ora kebayar. Mati nyapung. Ora dapuk brandal mau. Brandal iso guyu-guyu, iki bleset cithik aku mesti disentik kok. Tenan iki. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Aku mung kaduta dening para sedulurku nampa wis ing Jawata kang supaya aku golek jago sing iso biwarakake, sing iso nguncarake agama Islam ana ing tanah Jawa. Yo. Anjene iki duta bakal tak laksanani. Jegurne aku malah melu pengajian dhewe. Aku malah wayangan karo percik. Kok toprane malah pengajian kuwi. Ancuk iki. Yo ora nesu tetan. Ya nek iki nuwun sewu. Aku iki beban gitu iki. Nuwun sewu. Iki wis diwaca apa ya ora ngerti. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu menika sinten? Yang dino iki awake dhewe mesti mangan. Siap. Weteng mesti warek. Warek lah iki. Nggih, Den. Coba sawangane kae sandangane pating gemblebyar. Sae, Den. Mesti duit akeh. Heeh, nggih, Den. Dajal takon ngono. Nuwun sewu. Benang merah iki. Ki sana. Paring asma sinten? Subhanallah. aku sing jeneng Sunan Ketuk. Sunan Bonang. Yen gunangi sakmono ki terus gonge sak pira. Kok Sunan Bonang kok cuwilik? Kowe ngomong apa? Boten, boten, boten. Subhanallah. Saleh iki. Ketuk ya sing to. Wis ora iso. Loko, loko Jaya, loko Jaya. Iya, salah. Monggo awake dhewe iki rene iki arep begal dhewe. Yen dhewe blak-blak subhanallah. Awake dhewe ya bingung. Ora mentol. Nuwun sewu. Mereka saking pundi? Aku saka Nguri kono mau. Saking wingking? Sami mawon. Iki ana sak tengahe alas. Mau ya. Alas Tambak Boyo. Nggih. Nuwun sewu menika apa? Kula nyuwun artane jenengan. Rene ya. Kowe tak omongi nek kowe pengin njaluk dhuwit, ae sing duwe dhuwit ning ngarep. Apa ora ngerti? Kowe tak selentik lho, benang merah lho mau piye lah. Nih serius, Pak, serius to, Pak. Aku duwe bondo donya. Sing mbok arep-arep karo aku ya apa? Dhuwit. Bondo donya. Ora ono. Kemangku puro. Kan. Sampeyan ora kleru to. Kan ya wis iso nyawang. Wajah-wajah kalah kan ya ngerti sampean. Iya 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 iya. Nuwun sewu Arto. Arto. Ora ono. Wah, mesti duwe sampean. Wis, Mbah. Wetengku ki sak luwe kanca-kanca ki luwe. Ora badok iki. Nek luwe ya mangan. Ayo sih digo mangan ki lho opo ya ra duwe duit kok. Lagi. Lho ya megawe. Aku ki nyambut gawe ku yo ngene iki ngerampok begal kecu. Aku ora ono bondo donya duwenku yo mung iki. Yes. Sese. Ilane apa sing apik? Ketoke selop yo murah kuwi. Ayo yen tapi tekan iki. Elek tekan aman kuwi. Wet. Yelok kuwi. Tekan iki ono Mas.
Enek masih wi jerone. Guyumu. Guyu. Kak puwanes blas. Oh, rene sunan. Aku rene. Wujute gur teken. Ayo, mbok dol ya rene regane. Mbok delekne mesti katon mencorong kuwi Mas. Ketok mencorong kuwi mesti Mas kuwi. Heh. Ora pateni ngene lho kuwi. Sing mencorong mbok Mas. Iki ora Mas. Apa? Mau tak gone ning mburi aku ning toilet. Napa niki? Duduk, duduk. Lah sing kae mesti Mas. Kuninge beto. Kuninge beto. Mas e gur sithik. Lah iya. Butuh bondo donya. Sing akeh. Ya jelas. Nek kowe butuh bondo donya akeh. Ya. Awakmu iso dadi apa ora? Kowe iso dadi apa ora? Jadi tekan nek kowe butuh benang merah to? Benang merah, benang merah. Kita tokne tenan iki serius. Iya, iya. Nek kowe butuh bondo donya sing akeh. Ya. Ora mung tekan iki. Kae lho. Sawangen. Ayo no nengong, nengong lho. Oh iya iya iya. Aduh. Iya. Nah, tak balik nih. Goblok cacat. Nek, rungone omongane. Antep kok. Sampeyan ngomong arep. Ini lho, kowe butuh. Heh, kowe lak butuh bondo akeh. Heh, sawangen. Tok tok. Oh, ngene bentak ngono Sunan. Oh iya gak enak. Iya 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 iya. Eh, Sole. Nggih. Kowe butuh teken iki kursi dik. Kowe butuhe oke to? Oke. Bondo donya sing oke. Ya, dienggo mangan. Ya, dienggo poyah-poyah. Ya. Ayo, sawangen. Tok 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 tok. Iki ya iki. Hei. Gamelane nyok-nyok. Campur sari. Campur sari larang-larang kur nyanyok-nyanyok. Mas, iki sapa ta nyok nek puwek kok campur sari wong edan. Campur sariku. Yo. Nek ngresakne teken iki ora enak regane. Kowe butuh bondo donya sing akeh. Yo. Gae. Sawang. Loh, Mas, aduh Mas. Emas. Endi ta? Sawangen to ning kaki Mas. Wes. Hei, wes. Masamu lo akeh iki lho. Ateng gradul. Waduh. Gradul, gradul ning wit emas. Iya, Mas. Mas. Hah? Golek kanu genter, Mas. Iso groki ga iso. Munggah, ade munggah. Ade munggah. Wah, akal sugih. Akal sugih. Tenan iki. Iki dindom kepiye iki? Wong telu iki. Dindom, wong telu. Aku 5. Pembagiane piye? Aku 5. Kowe pure, pure. Iso pure lho. Mas. Ini kan masih paling gak hitungannya 100%. Ya. Wih bro. Bolu. Aku. Bolung puluh. Ah, aku nuh adil wih. Sepuluh. Ah, ini adil wih adil. Wah, kemen tuh Mas Abel. Ya. Dan aku cacah. Apa aku terusan? Saya. Sepuluhan. Iya. Iya apa? Mas milik. Iya apa wih? Dengan aku. Bayi mana nih bayi? Loh. Bayi mana? Hilang. Aduh, orang lain. Bayi mana sini gini? Hilang. Iki wae, Mas. Goblok. Wilang. Aku wis ning jero kubung. Eh, nek wis kubung mlebu wae, dhisik kita penonton ben ra kesuwen aku ning kono, kok. Wis gak ilang. Ini. Ere. Apa? Sampeyan Pak Sawang mau sedilo ki katon Mas. Mas. Ning jebul ke dudu. Dudu Mas. Kae kolang-kaling kok. Kolang-kaling kok. Kolang-kaling woe aren. Woe aren. Kuwi ana filosofi. Was. Enak filosofi. Sampeyan tukang sulap yo. Jelas tukang sulap yo. Sulap sampean. Apa kok filosofine apa? Jenengmu sapa? Niki Said. Urung ngomong sak. Urung. Aku piye to, Danda? Wah, iki Danda kok Jawa iki. Aja dibuka sik. Leru aku. Kowe ora maca naskah. Leru aku. Ora nganggo Said. Iya, gangge Said, Dik. Mboten Said ya. Danda. Iya, sampeyan jelas tukang sulap. Hapus. Hapus. Kamu tak sawang dadi Mas. Kabeh kuwi ana tegese. Tegese piye, Bu? Kolang-kaling lan wite aren. Ya. Kowe kudu eling.
Gonmu ya kudu leren, gonmu maksiat, gonmu omben-omben. Neng siji, ojo nganti kowe ngenyek poro maksiat. Rungokno. Ya apa ya? Kaji guru tekan kono ya mas? Iya pak, mas. Wama kolaktul jina. Wama kolaktul jina wal insa ilah liyak budun. Gusti Allah ki orang nyipta ne jin karo manungso terkecuali ibadah marang Gusti Allah. Khairunas anfa'uhum. Kok iki bener berarti? Khairunas anfa'uhum linnas. Nggih, nggih. Saapik-apike manungsa ning donya kuwi sing paling apik wong sing bermanfaat kanggo liyan. Nggih, nggih, nggih. Aja ngenyek para ahli maksiat. Gusti Allah wis dawuh. Lebih baik jadi ahli maksiat yang sadar dengan maksiatnya. Bukan orang-orang yang suci, orang-orang yang kaya, suka beramal tapi sombong dengan amalnya. Gusti Allah wis nyediakne surga kanggo para ahli maksiat sing gelem tobat, wudu orang-orang yang suci tapi tersesat. Belajar ilmu agama kuwi penting. Neng luwe becek kuwi belajar se ilmu kemanusiaan. Percuma kamu pandai ibadah tapi tidak pandai menghormati dan menghargai orang lain. Iki kang iki kulino tak delok ning YouTube ya mangkane. Mangkane aku setuju ana presiden pendosa luar biasa. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Wong iki duwene kebahagiaan aja tinggu bahagia dhewe. Kewan yo butuh bahagia. Uwit yo butuh bahagia. Kuwi megawe kaya ngene dilereni krana kuwi wit aren. Peliharalah sekecil apapun penghasilanmu dalam bekerja. Meskipun tidak membuatmu kaya, tapi sudah membuatmu hidup. Gusti Allah ora nuntut menungso kuwi kon sugih. Ning tetep kon ibadah. Nggih, Pak. Ah, selawat penting. Nggih, nggih. Hati-hati ngono tenanan. Nggih. Ning kula wau nyuwuni teken kok. Teken. Nggih. Enek filosofi. Alah. Bukan balik filosofi. Oh, iya. Suwi lho, Mas. Kudu aweh pangan wong kang lagi kaluwe. Kudu aweh teken marang wong kang lagi wuto. Teken tegesi takon, tekun, teko. Takon muni kok tegesi dipun napa? Nek kowe pengin ngenal ilmu, kowe kudu takon. Nek wis takon kudu ngerti. Nek wis ngerti lan memahami, kowe kudu tekun nglakoni. Nek kowe wis tekun nglakoni kuwi bakal teko asalmu kok ngendi bali arep nengti innalillahi wa inna ilaihi rajiun innama buistu li utamima makarimal akhlak. Manungsa kudu iso nyempurnakne akhlak budi lan pekerti. Aja mung salat tok, salat ki nomor loro. Nomor siji. Abahe wis dawuh lho. Apa? Salat nomor loro. Kok bisa? Saiki rukun Islam enak pira? 5. Nomor siji apa? Sahadat. Nomor loro. Salat. Lah iya. Mangkane kowe sak urunge salat, kuwi tak kudu iso maca kalimat syahadat. Iya, iya. Nggih, nggih. Iki kok ge pengin tobat. Kulo tobat. Tobat tenan. Merayu kulo tobat. Lah, kuwi tobat kudu sing tenanan. Ya ayyuhalladzina amanu. Oh, Mbah. Mbah. Ampun pura to, Mbah? Mbah. Mosok ngono wae kaya. Kula tobat, Mbah. Kula manut jenengan. Ati kula adem. Mbah, ya ayyuhalladzina amanu. Mbah. Tubu ilayya. Ngono lho, Mbah. Ya ayyuhalladzina amanu.
Aduh. Pengi sapa ora? Ngono kaya nekat lho. Kaya nekat dadi ngono. Iki lho, enek ngedhi omongnya apa? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Gitu, Pak? Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Nggih, pindu apal wis. Iya, iya, iya. Artine opo? Artine opo? Tobat iku aja mung ning ucap tok. Tobat iku aja mung ning pikir tok. Ning lahir batinmu kudu to tobat. Tombok. Tombok. Nggih. Tombok. Kowe tombok ge tobat lho, Pak. Saiki sak urunge kowe ngerjakne salat. Kowe pengen ning Islam? Nggih. Jagoku mong kowe sing iso nguncarake agama Islam ana ing tanah Jawa sak endenge Nusantara. Iya. Mosok. Awi. Ah. Mosok. Mosok. Mosok duding aku sing iso nguncarake. Lah nggih. Mboten napa saestu menika? Syahadat kuwi penting nek kowe iso mlebu agama Islam apa to tegese Islam. Alah enek. Nggih nggih ngopo nek. Iki renek sing duwe ki jowo aku. Nggih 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 nggih. Rungokno. Nggih nggih. Senengane mesti umume isak subuh lho magrib asar magrib. Nggih. Kula Islam no. Islam ingin selamat lakukan ajaran Muhammad. Wah. Kasih nomor iki lho. Sik. Kulo nggih pengin selamat. Kudu sahadat bareng. Nggih, kulo pengin selamat. Tak baiat. Nggih. Nggih, Bapak baiat, Pak. Iya, iya bener. Yo. Kita salaman. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ashhadu an la ashhadu alla ilaha illallah. Ha illallah. Ashhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bismillahirrahmanirrahim Allahumma nurus samawati wal ardi kama nurus samsi wal qamar Allahumma syirullah ya nurul duro ya rasulullah ya maujud innahu min sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Usa iso niku kuwi mau aku diomongi apa iki Lele domane iki nggih siap Kak. Wis saiki kula dereng dibait kali niki. Bait apa? Biat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nurus samawati wal ardi kama nurus samsi wal qamar. Allahumma syirullah ya nuru nuburo ya Rasulullah ya mujud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. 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 Kowe jaluk apa? Napa? Jaluk apa? Sami kali rencange. Kowe sami. Bismillahirrahmanirrahim. Sami kali rencange. Oke. Tahu lah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Eh saiki nggih kowe nak pengin kenceng tenanan nggonmu tobat nggih nggih aku pengin ngerti kekarepanmu gelem apa ora nggih purun iki sak pinggiring kali iki jogonen teken iki oh ngoten nek kowe pengin ngerti sejatine kowe sapa sejatine kowe kudu piye tekan iki jogon. Nggih. Aja pati-pati kowe tangi. Nggih. Aja pati-pati kowe wungu yen urung aku bali saka kene. Nggih. Mangko yen wis kabeh do lulus sing dadi jang keping wali songo ya gur Sahid. Wes. Sahid endi? Nggih. Iki nyapa nek iki? Iki lho. Oh. Iki dapopo. Lha kok nyekel. Klerune. Ngono sewu, Mbah. Kok panjenengan ngertos menawi kula Sahid? Kowe Sahid.
rat anake ratu Tuban sing jeneng Wilwo Antiko. Wilwo TikTok. Jelas. Jogonan. Wis mangkono sak tahun-tahun kowe jaga teken iki kowe bakal dadi jangkepe Wali Songo sing kajuluk Sagit Raden Sagit Sunan Kalijaga. Aku ngapal nih lu aja tapi di blessed. Amin ya robbal alamin. Wes. Wes. Hei. Ojo dicekel. Boten. Boten. Mbah, nuwun sewu nek bab niki kula tetep melek. Tetep tangi kula. Dosa. Kuwe ora iso dadi sunan nek kuwe melek. Ah, bapak teko. Mati iki sing rusak iki. Kanjeng Sunan Bonang, Kanjeng Sunan Bonang. Kanjeng Sunan Bonang. Tebak. Tangane dosa. Kanjeng Sunan Bonang. Aku nyekel apa? Duit. Duit. Duit kuwi enek filosofi. Kuwi duit. D U I T. D do A I U. U. Usaha I iman T takwa. Wong kuwi aja nganti duwe penyakit AIDS. A I D S. Artine angkara murka. I iri D dengki S sirik. Boten enten tambah. Matur nuwun Gus Samsudin. Sunan Bonang. Awang mau wis nyebut Kanjeng Sunan Bonang kok Gus Samsudin. Gus Samsudin tenang to. Gak bahaya ta? Sentolop, sentolop. Ajojing ajojing. Apa? Ngapa tudang sing ngapa kowe? Lajeng anak kula Sahid kok Sahid nyekel teken iki wis tak utus piye jogonen teken iki aja nganti kowe wangi tangi lan wungu yen aku rung bali saka kene makaten alhamdulillahirabbil alamin saged ridone Gusti Allah Subhanahu wa taala Sahid saiki wis dadi Sunan Kalijaga dadi Sunan Kalijaga. Kualat kowe saiki rasakno kowe sia-sia karo anakmu saiki anakmu dadi sunan kowe arep dadi opo opo sesuk nek kowe disedhakke dadi kodhok udur kowe aku dadi kodhok ora apa-apa opo gedhe timbang percil lah Loko Kalijaya nggih pun mertobat sampun nuwun sewu Kanjeng Sunan. Kula mboten percaya nek kowe wis mertobat. Wis nek Said jenas Sunan Kalijaga. Kowe kudu ikrar ning ngarepe Adipati Wilatikta. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong leole lontong. Baleni wong loro bareng. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong leole lontong. Ge. Sampun lontong. Sampun lontong. Astagfirullahaladzim. Pripun? Kanjeng Adipati. Kanjeng Adipati. Nek ngarepe Jeng Sunan. Karep apa? Pak Pati, pripun Pak Pati? Iki dikateki ngendikane Kanjeng Adipati. Nggih. Engko nek iki salah meneh
tak unceki bun-bunamu. Betul. Sampun tobat bendoro kali sampean leule lontong leule lontong. Yo. Sampun tobat bendoro kali sampean leule lontong leule lontong. Sampun tobat kula saestu. Kula sampun tobat. Sampun to iki nyatane jam pinter mengke 10. Sampai esuk. Ya kon muka. Ya aturi nopo kowe. Monggo, Pak. Aturan apa sebab niki rencang-rencang seniman Jawa Timur, Jawa Tengah, Pak. Monggo berkahi niki. Rezeki. Oh, dipoto. Kaya Joko Tarub. Ah. Dikeroyok Widodari. Joko Tarub kae ning film kaya ganteng iki kaya Widodari ngeroyok kethek. Kethek blundu dipoto Gus iku. Monggo Gus. Penyan anu paring tanggapan niki nuwun sewu. Lakon ini Gus ben ing dhuwur ta. Aku niku wong asam murat ya njaluk pangku anak wedok niku. Ije ngaturaken sebab baktimu iki kujuk buat apa jenengan sih. Keprae wis. Said. Wis ngaten. Untelas. Oh, alat tetes. Apa? Kuwi kok sampe teko omah ya ditak. Dingonone kabeh. Kabeh senen iki kok omah kuwi kok. Bolak-balik suwan saetae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cak Percil dan GM guyon mecicil. Apa jenengmu grup? GM, Gus Minta. Gus Minta. Kuntet yo GM. GM. Germo. Abah Kirun, Pak Dimarwoto. Sedaya ingkang kula tresnani. Kula niku akhir-akhir ini sering cerita tentang Kanjeng Sunan Kalijogo terkait persoalan kerukunan dan persatuan. Saya tidak pesen tema, ora pesen lakon, delalah cangkeme percil pas. Sutradara nih. Oh, sutradara Mbah Kirun. Ilame king kula nika ngertine ya mangku purel. Oh. Boten jane. Ya rembukan bareng jane. Wong jelek-jelek kancane ya ngono kuwi. Ewa dene pas niku enten sebabe, Mbah Kirun. Siap. Sebabe kok temane pas kali sing kula karepe mergo njaluk bayarane larang. Tapi men pesen kali kula, aja ngomong kanca-kanca. Nun sewu. Anu, Mbah. Mboten ngaten lho. Genahne mawon riyen. Maksudnya ngaten lho, Pak. Maksudnya ngaten lho. Kula niku kalih niku. Heeh. Niku guru kula. Kula nek apa-apa kok jenenge murid ngoteni. Oh. Sekesane iki itungane Abah Kirun karo Pak Dim. Nggih, sewu jane jelase pira to. Saya ngaten lho. Anu, Pak. Maksudnya niki kan nderek sedanten teng kula to. Heeh. Niki pun kula rampungi. Wis rampungi. Sampun sedanten. Sik, aku tak klarifikasi bener ora wis dirampungi. Kanjeng Sunan ketuk kenong ketuk iya le lima tamu ini
Wis bar. Jaluk wis bar bare kok. Subhanallah. Miturut percil, jatahmu wis diberesi bener apa ora? Ereng. Masa ngeten lho, Pak. Mboten langsung sak niki. Perkewu mangke lak sampai amplop kula sukane, yo kok lak ilang. Sinten tanggung jawab? Ngeten Mas Teh. Nggih pas wangsul mangke. Nggih lan iki pun kula lebetaken teng amplop sedanten. Tur maneh cah cilik aja nyekel dhuwit ora. Mboten niku, Pak, lak kula, Pak. Tapi penting kok niku, Pak. Aku dhewe iki sanggon-gon lak ngaji takoni, cak percil niku lak cah telu to, Mbah? Yo bener. Lak manggung orang gowo GM lho, Mbah. Nggih. Lak nika jenengan sangoni biasane cara mbagine pripun to, Mbah? Ana, Pak. Lah iki mumpung didelok wong akeh, kowe awakmu saiki cerita. Nggih, nggih. Umpama kowe disangoni iki cara mbagimu cah telu iki, Mbah. Nggih, pokoke ngene lho, Bang. Mate napa niku? Mate sing penting niku beres ngono lho, Bang, maksud kula niku. Dadar sekolah lu mboten nate kok sampai kanca iki sampai lara. Iya, iya. Aku ki lepas ram lebu aja. Tet ya. Edi kanca tetet. Lho saiki ngene, kok hitungannya penak-penakan bae. Aku lak abah kirun ya wong sepuh, Pakde Marwoto ya sepuh. Kuwi tak sangoni dhewe-dhewe. Ngene lho, Pak. Dados tunggal mawon. Aja dititipke percil lho, Gus. Oh, mboten, Mbah, mboten. Aja dititipke percil langsung mawon nggih. Lah wong kok kalian jenengan Mbah, wong kalih kula mun sing dianggap kiyaine wingi tanggapan teng Jawa Timur. Nggih. Kadang kula mun ditikelongi kali percil kok. Pancene niku ngalor ngidul gawa gunting. Oh. Gunting ya nore tanggane niku. Mas lak. Hotel mboten wonten jenengan mangke nesu. Ini kok hotel, di kenane turane gedung nesu. Kowe mbok kurangi to ngono. Mbok kurangi nek apa? Subhanallah. Subhanallah. Kata hotel lho, Pak. Iki mangke dadi iki nek randang dicepot nyebut terus. Ora nek mandeke minggu. Iku ora wis rabuh wis bar barang karo masak. Pun. Mangke dadi sing nggo blebel ngene. Kaya tanggamu Blitar. Samsudin. Nek mboten nganggo blebel lain mengke, Pak. Apa? Iki mbok kurangi to. Kaya bae. Ora, tenan. Ora sumpah, cuk. Ora sumpah. Berarti hotel dadi aku nang ngono. Lah iki mangke dadi tunggal mawon, kersane lancar, Pak. Dadi nek Abah Kiro nek Pakde Marwoto teng tepi awakmu. Nggih, mangke lak teng disukani piyambak sok kleru niku ngitune. Modele awake dhewe kaya wong pekok. Mas kamu nek duwene aku kleru kok. Aku sekolah matematika aku 9 nyok. Ya, omeng ngitung duit pira to paling 20-30. Mas Teh, maksudnya piye? Iki wilayahku lho. Nggih. Matane dagelan hukumane pinten to, Gus? Oh, pareng. Oh, entuk kok wis entuk izin. Ngene lho. Metu payu kowe kok. Iya, iya. Anu mawon. Anu piye? Mboten kula tak matur kali abai. Nanti anu lah Pak Dito jenang sukane piyambak. Lah ngene ngono. Nggih. Nabah kirun kula mawon sok mboten ngertos dolar niku masalah. Aku modele kaya pekok. Wanine karo cacili. Nah, nopo kok kula sering bahas tentang Kanjeng Sunan Kalijaga. Masjid Demak niku Bapak Ibu nggih. Itu murni proyeknya Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi Kanjeng Sunan Kalijaga ketika membangun masjid menika mboten dibangun piyambak, tapi melibatkan banyak wali. Mila ana saka nika ana papat teng Masjid Demak. Niku ternyata nyuwun sewu sumbangsih dari 4 wali. Satu saka saking panjenenganipun Sunan Gunung Jati. Satu saka saking sumbangan panjenenganipun Sunan Ampel Surabaya. Satu saka saking Sunan Bonang Atubani. Kemudian saka tatal satunya saking Sunan Kalijaga. Umpama iki masjid kuwi dibangun dhewe karo Kanjeng Sunan Kalijaga dadi apa ora? Lah, pripun? Ya dadi sing bangun wali. Nggih. Wali. Dados nggih. Dadi sing bangun dalan oke ra dadi lak pejabat saiki.
Kula kula matur, dalan-dalan rusake kira-kira sing rusak truk. Apa mobil-mobil kontainer apa mobil mewah? Ya truk to. Oh salah. Lah truk no. Ora. Bebane sing abot. Oh ora. Sing rusak kae mobil mewah. Lah kok saged? Soale dhuwit sing kudune nggih mbangun dalan malah dikorupsi nggih tuku mobil mewah. Gak bahaya ta? Bahaya. Ora cah kendel. Lah nggih kendel. Dewe wong jero. Cah jero. Cah jero wadah. Umpama cekel kono ya tak pakake konten dhisik. Nggih. Ayo, ayo sambat oneh no. Enggak. Kok ora mentah gitu prae. Subhanallah. Pertanyaan matane iki lho. Kuwi jatahku goblok. Sampeyan sambat. Nah, pertanyaane ngeten. Kenapa masjid iso dirampungke dhewe karo Kanjeng Sunan Kalijaga? Kok Kanjeng Kalijaga njaluk sangka Cirebon, sangka Tuban, sangka Surabaya. Surabaya. Pesan yang pengen disampaikan kali Kanjeng Sunan Kalijaga napa? Pesan kerukunan, persatuan, guyub rukun. Sehingga semua daerah itu merasa memiliki terhadap masjid Demak. Demak. Lak cara bahasane Pak De Marwoto sense of belonging. Apa ya, artinya, Red? Membangun masjid. Matamu salah. Sense of belonging. Kowe iki Jawa apa ora? Nek ra Jawa ki ditekoni Gus Miftah yo ngomong nek ra roh. Ora roh lho. Kanjeng Sunan. Rasa memiliki terhadap masjid Demak. Sehingga wong Cirebon, Moroning Demak sebagai pusat kerajaan Islam merasa memiliki. Merasa memiliki. Nah, pelajarannya apa li? Pelajarannya sajane siji. Islam itu bisa jaya dengan monumen masjid Demak. Kuwi mergo wali kuwi nyawiji. Akur, rukun. Antara satu dan wali yang lainnya itu saling mendukung. Lah, kudune kaya awake dhewe generasi penerus kuwi mau mbuh kiai, mbuh Gus, mbuh Habib. Mbah sapa wae kuwi kudune rukun. Oh. Tapi yang sangat saya sayangkan niku nyuwun sewu. Wali songo niku kondang sektine, kondang ampuhe, kondang alime, apa-apa nyawiji rukun. Nggih. Lah wong-wong saiki nyuwun sewu, saktinya diragukan, kondange diragukan, alime diragukan karepe apa-apa dhewe. Kabeh wong dianggap musuh, kabeh wong dianggap saingan, kabeh wong dianggap kompetitor. Ora gelem do akur. Lah ternyata wong saiki ra gelem akur kuwi ternyata bukan karena beda pendapat. Tapi karena beda pendapatan. Lho iki padha-padha ning dhuwur panggung lah yo. Kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Kowe karo aku lah yo beda le. Nggih. Yo kowe sing nampa aku sing menehi kok. Alah mboten usah, Pak. Ya wis. Alhamdulillah. Hakul yakin tak percil nah. Sampun ikrar mboten usah diamplopi. Sing mboten sami setuju para rawuh? Mate sing antum suhadaullah fil atris. Wis disekseni wong sakmene bener ra kena mok tarik. Kula mawon lintune. Niku lho semate. Ya wis kula yen tak bagi dhewe-dhewe ra usah liwat awakmu. Ngaten lho Pak, mate ngaten lho sekecane ngaten lho. Wonge genahe ngaten lho Mas. Nggih kula mbeta trek balang lho Pak. Trek jenengan tau tenggen kula mobil setunggal tiang kalis kap kula lho kuwatah saniki trek beto genset beto pak kula saya setu aja mau guyu ini ya umumnya ya ta ini jenis ini niki niatnya ngibadah ngibadah saya setu lah kula pribadi tapi lah mati lari-lari lah kula anu mesti lari mesti lah kula nih lah kula mau jadi gue manggung mungkin niatnya ngibadah oke lah ibadah gue ono syarat saya oke napa pak syarat saya amplop gue mau oke matamu dan oke gue umpama tak kayak pilihan milih rahmat apa berkat anu ngerti pak maksudnya ngerti bukan mas oke rahmat yang konten berkat mulak kayak tut gue sama nih jom melo-melo melo kok kadungnya panggung ngerale melo. Nah, pelajarane para rawuh kudune awake dhewe iki yo itibak. Itibak iki yo melu karo contoh sing dicontone karo Kanjeng Sunan Kalijaga.
Lah iso ya padha-padha kiyaine ya sing akur, padha-padha gus-guse ya sing akur, padha-padha habibe ya sing akur, padha-padha senimane ya sing akur. Ora usah iri karo rezekine wong. Awake dhewe kan rasa akur iku lak mergo ora masalah nasab, masalah nasib. Nasib? Nasib. Ora masalah pendapat tapi pendapat. Pendapatan. Arep direni kaya ngopo? Lah ora jatah ya tetep iso padha. Maka saya punya prinsip kalau ada orang ngiri saya nganan. Apa lurus? Soalnya pada-pada ngiri, gue malah konvoy. Oh iya iya. Bila ada orang ngiri gue, nganan. Utawa lurus. Lah pada-pada ngiri ini jenenge konvoy. Konvoy. Nah, niku sing diajarke kali Kanjeng Sunan Kalijogo. Apa meneh model-model tahun-tahun sing menjelang pemilu. Kuwi biasane ora iso do akur. Sampai aku lagi matur mbiyen jaman almarhum Ki Entus kula oleh Pak Di Marwoto niku lak sering dadi bintang tamune almarhum. Nggih. Kula wau di WA ngendikane almarhum Ki Entus sampun kangen kalih Pak Di Kirun ngoten niku. Sinten? Almarhum Ki Entus. Entus ta? Nggih. Nggih, kula nggih nampa kok. Oh, nampa. Kula Marwoto jaan. Apa ora kok sauni mrica kecut sauni-unine. Lah opo sing iso mbatasi karsane Gusti Allah? Wong nyatane niku mati srate ra kudu tuwa. Nah, mati srate ra kudu lara. Mila senajan to percil luwih nom tinimbang Pak De Marwoto, iso sing mati Marwoto dhisik. Kok mulek krono ya? Nggih, mpun. Pikir ku gak lah yopo, yopo gempun baru rasa omong. Niki rukun. Soalnya nopo, ternyata rahmati Gusti Allah niku namung kerso mudun mandap munggwe wong sing rukun. Rukun. Rumah tangga kok ribut terus padudon. Ora gelem rukun, ora gelem makur. Ya rahmati Gusti Allah ngadoh. Weh layak gun gua. Iya ker terus yo kere. Lara rukun, yo gue mau gawe grup yo bubar. Bubar, terus ya. Bubar. Muridnya kaya toh. Wong cangkemmu yo tau awor. Anak saya sih hidup semati kok karo kaya. Iya iya. Nyatane cukup ya wong loro. Wacewa-cewaan bareng Bapak Dik. Sak kamar. Lah mila niki kula suwun nggih awake dhewe wong Indonesia niku sami rukun mawon. Nggih nggih. Bahasa kula mbiyen kale Pak De Marwoto kale almarhum niku nopo? Kadang-kadang iki ngakur ke kiai lho, karo ngakur ke tukang mabuk. Kuwi luwih gampang ngakur ke tukang mabuk. Bener. Oh bener. Kok saged? Lah lah wong mabuk lele sak botol lele ciyudap akur ngumpul dadi siji. Lah kiai kon ngakur ki angel, kiai PKB kon ngakur karo kiai PDI yo angel. Kiai PDI kon ngakur karo kiai P3 yo angel. Wis beda ono ribut ae. Bismillah. Saniki do takon. Pripun Gus? Do ribut masalah kiai, masalah Habib, masalah nopo. Sing salah sinten? Pun ora usah do nyalake sapa-sapa. Umpama kudu ana sing disalahke kula mawon. Soale kat awal kula niku manggon teng mriki mung dadi sasaran kesalahan. Salah. Wis sing dianggap salah kula mawon. Kok kuwabeh iki kiai apik, kiai elek, kiai bener, kiai salah. Sing salah sapa wis? Jenengan anggap kiai abah niku apik kabeh sing salah kula dhewe. Mila kula ngomong kali santri-santri niku. Abah ki paling ora seneng kok santri banding-bandingke. Aku seneng karo kiai iki, ora seneng karo kiai kae. Aku seneng karo Gus iki, ora seneng karo Gus kae. Ora usah mok banding-bandingke. Umpama kudu dielek-elek sing dielek kula mawon. Wong nyatane kula dielek-elek ya tambah sugih. Ayo kowe. Aku dielek-elek ya nyatane Pak Jokowi seneng undang aku. Sesuk Oktober aku diundang peng pindho karo presiden. Nggih nanggep bengi iki turah, Cuk, Cuk turah. Pimpinan. Wis ta sak karepmu, sing penting aku gak lewat kowe. Sampeyan sing nelpon sapa? Ayo. Sing nelpon sapa iki? Iki enteren wong loro iki. Ya sak ayo ayo kudu krungu. Antara guru karo murid. Sing nelpon sapa sampean? Sapa? Sing nelpon? Kowe ngono lho. Lah iya. Lah iya. Ora iso, sejarahe ora ngono. Ora ngono. Aku justru sing usul gawe acara bengi ku ora cangkeme percil tapi dawuhe Abah Kir. Lho. Ora iso. Ora iso piye? Lah iki ketemune ngomong ning ndi ning omahku kok. Ayo, ngomong apa kowe? So benten anu mawon ten Tegalan mawon, Gus. Rasah ning omahe kuwi kok. Kita
ngapa mau titeni bu? Nah Mila, saya kira dewe sing rukun-rukun mawon bu. Kula pesen nggih kalih. Nuwun sewu, nek menan dawuh rukun-rukun mawon. Nggih. Kula nek kalih niki tetep ora iso. Kalih Pak Dimarwoto. Ora iso. Lah kok saged? Wis. Ngampek taun pira tetep satru. Satru wae. Maksudnya ngeten lho. Lah satru ya nemu apa nemen? Iki nyapa to kok lagu? Lagu. Iki nyapa to? Sale ngendikane Gus Yutah beda kok. Lah kok saged? Kulo dielek-elek nyatane saya sugih. Lah kulo dielek-elek kok ora sugih-sugih, Gus. Lah marai kowe elek tenan. Lah kene Gus Mitah kan mengakui. Kok lah aku kan ben ra trimo lah Pak Dimarwoto dielek-elek. Mosok ana wong ngomong, Pak Dimarwoto niku merongos, Gus. Ngawur. Kuwi palsu. Asline, Gus. Luweh merongos. Nek nur sawu. Ini mungkin langsung tuh gue gak kenal karo kowe aku lele apa kowe ini apa-apa lah aku mulai nyata nih dawein dengan sabar Pak D kalau sabar dunia ini weh merongos tangkemnya maju keluar nesu orang dia jalan bagus wah percil bagus kalau yoran nesu kok sabar kalau dunia ini bagus aku ransu aku dunia ini merongos aku yoran nesu. Ini jaring suge-suge, Gus. Menelek tenan. Penyakitan ini. Eh, nyantai. Pada tua ya bagi apa ya. Wong tua ini dewe lu rugi. Ribut, gue ngerti perkaranya apa nih? Kenapa perkaranya? Rebutan pura. Oke, ketinggalan biar ngerti nom-nomannya. Ketoknya. Eh, Pak, ada lagi lah ibarat mic ya. Gila, mic sekena kabelnya ada lagi. Mik sing ana kabel ana apa ora? Wonten lha niku. Bedane awake dhewe karo Pak Dikiran kali Pak Dimarwoto lho. Pripun? Tawene contoh. Maksud kan nggih mboten beda to, Pak? Oh, beda. Ngaten lho, mboten bedane niku napa? Dan bedanya itu di apa? Nuwun sewu. Lak wonten mike wonten kabel. Kowe iki digeret rene. Digeret rene. Lah nyampluk bokongmu barang iki lho, Nduk. Nyampluk. Lah kok iso dibaratke? Lho, ibarat mik. Awake dhewe sing nom-nom kuwi. Bedane karo Pak Dimarwoto karo Pak Dikirut. Ibarat mik iki cak percil kuntet. Aku ora mung hengki lho. Sing budi percil kuntet sing budi. Oh, niki percil iki kuntet. Lah hengki kula dereng tak paham. Gak paham kuwi. Statuse angel. Ragu-ragu. Masa aku dadi brandal ora paham belas. Ora kuwi. Ana roti dipangan kodhok. Napa? Hengki kuwi lanang apa wedok? Ngene iki. Angel jam momen. Angel. Niku bedane. Insyaallah hengki niki sok mlebune surga, Pak Di. Nggih. Okay. Ning silite mampir neraka. Panas mesti. Lah ibarat mik kaya kula, kaya cak percil, kaya kunet kaya mik sing tangan kiwa kuwi lho. Gagah tegak berdiri. Oh, cekel. Nek lak Pak Di Marwoto karo anu Pak Di Kirun, ngene iki lho tangan ini. Mau kewer-kewer kan wih? Oh, kandani kok. Mau digecek aja sih, Pak. Ketimbangannya rakaku. Penjerengannya mah udah ngerti. Apa keringkiannya mik sing ranggo kabel? Kenapa, Pak Di? Ini ada sepleteran ini gampang. Kena sepleteran. Jadi ora normal. Ini mik sing nganggo kabel, ada sepleteran ora mlebu. Arpa tuwa sing penting beda mungsuhe jalan, Cuk. Iya, beda mungsuhe. Nah, aku ora ngono. Gus Miftah kan peloh ngono. Cara jak tanding aku ya gelem. Weh, tanding ning 15 tahun kepungkur. Berarti sik mbiyen berarti. Nah, Mila niki kulo gawe merah putih kabe, Abah Pak Dimarwoto. Dalam rangka tidak hanya milad ora aji tapi juga mensyukuri kemerdekaan Republik Indonesia. Luar biasa. Lah niki nyuwun pangestunipun insyaallah ulang tahun pondok masih sampai tanggal 8 September, Pak. Masyaallah. Benjang siang ono festival reok, dalune festival hadroh. Satu isu semaan Quran, bengine pengajian, enten Mas Gibran, enten Mas Erick Thohir, enten kathah dino minggu isu jalan sehat, benjang malam minggu kula dum-dum. Tiket umroh 15 gratis. Amin. Alhamdulillah. Amin. Minggu isu jalan sehat, sono sak ono motor ono wedhus sak percile, san macem-macem. Iya, gak genah. Puncaknya tanggal 8 gitu. Ada konser kebangsaan. Ono kancamu Deni Caknan. Ono Mbak Woro. Suarane elek saiki kuwi.
Apa kowe wae sing tak sing konser li? Aku ae. Nanti suarane glorok-glorok saiki wis. Oh. Barabi kuwi to? Iya. Don, suarane don saiki wis. Koyo apik-apik. Ketek nganu padhe, ngambek kita ya. Wingi manggung ning ngawi nggih disangoni kita. Ora bayaran gitu. Ora bayaran. Tapi aku kula ngoten niku bahasane iki, Pak. Manggung ning ditek sekali manggung ngeprank selesai. Ora sangoni. Mboten napa-napa. Oh, alhamdulillah. Loh, niki niki mboten ngeprank lah sakniki mboten. Kebeh Yogja to kebeh masalahe. Masalahe cacah yang ngetol bareng. Milah nyuwun pangestunipun, mugi-mugi semua acara dalam rangkaian milad ora aji insyaallah bisa terlaksana dengan amin. Baik tanpa halangan. Amin. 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 Seniate mung nyeneng-nyenengke masyarakat, nyeneng-nyenengke warga, nyenengke umat. Amin. Muga-muga ora aji tambah maju ye. Amin. Nggih, insyaallah tahun ngajeng tanggapan melih campur sari tapi mboten cak percil, nggih insyaallah. Wah, campur sari sinten niku? Mbah pokoknya golek aku penting rasa percil aku kata. Tapi pada Marwoto atau Abah Gerinya tak aja. Golek sing anu golek sing gondang campur sari Suparnada niku lho. Supranada. Lah tuh campur sari. Kula mawon wis. Nggih kula sae, nggih kula. Nggih kula mbijing sing taun ngajeng niku wonten anune, wonten kebu-kebuane. Ae. Apa kuwi? Nggih wonten plembungan, wonten ngaten dorprese wonten niku mangke. Cak nan kagungan campur sari apik enggal niki. Napa namine? ND. ND. Nggih. Napa niku? Lah sing ngerti sinten mantan cak nan dhewe niku lho, wong kula ya ora dong kok. Pun jam 12 donga bareng-bareng mugi-mugi berkah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzu bika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Cak percil pian maton Abah Kirun. Apa di Marwato matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.